Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Ya wali sholawat. Sallu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus salisu utawi bab as-salisu kang kaping 3 iku fi syahri ing dalem bahas masalah bulan. Alladzi asy-syahr nuzilat kang den turunake fihi ing dalem alladzi apa ayatus sholati ayat tentang sholawat ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapan iku mangkene engko dijelaske temurune ayat sing jelaske tentang sholawat yaiku nang bulan Sya'ban ya, mulane bulan Sya'ban kon memperbanyak membaca sholawat ya. Dilala nek pondok-pondok Sya'ban malah prai dadi pondoke sing biasane berjanjinan dadi ora ya. Dilala wa min mazaya syahri Sya'bana maziyatun sama taksire mazaya baliyatun balaya ya. Lan iku termasuk pira-pira keistimewaane bulan Sya'ban annahu utawi syahru Sya'ban iku asyahru bulan alladzi nuzilat alladzi syahr maknane nuzilat kang den turunake fihi ing dalam alladzi apa ayatus sholati wassalami ayat tentang membaca sholawat lan salam ala rasulillahi ing atase utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Dadi sampean dadi ngerti saiki ayat sing nerangke tentang sholawat diturunke nang bulan Sya'ban tepate ayate sing unine ndi wahia utawi ayat iku qaulu ta'ala dawuh Gusti Allah taala innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Innallaha satamene Gusti Allah wa malaikatahu lan pira-pira malaikate Gusti Allah iku yusholluna padha sholawat sapa Gusti Allah lan malaikat ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong-wong mukmin juga diperintah ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina sallu padha maca sholawat sira kabeh alaihi ngatasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallimu lan padha ndongakno keselamatan sira kabeh tasliman kelan ndongake keselamatan temenan nanggon Al-Qur'an pas tempate surat Al-Ahzab ayat 56 bukan 75 jangan kebalik kalau baca ya. Wis ngerti saiki jadi anjuran sholawat iku ayate unine sing sering mbok waca ternyata
nanggon Al-Barzanji kan biasanya innallaha malaikatahu arep mulai atau apa nanggon Jumatan sedurunge wae diwacake. Iki ternyata nang surat Al-Ahzab ayat 56. Dalile ya, jadi ngerti saiki. Waqad zakara lan teman-teman nutur sapa Ibnu Saifi Al-Yamani. Al-Yamani biasanya ana alife ya. Al-Yumni. Nutur sapa Ibnu Saifi Al-Yumni annahu ing sak temene kelakuan iku qila den ngendikake apa titik loro. Inna syahra Sya'bana sak temene bulan Sya'ban iku syahrus sholati bulan maca sholawat ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di annal ayata karena sak temene ayat rupane ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya, iki wis apa diwakili makna yang di depan cukup satu kali, aja dimaknani kabeh ya. Karena ayat innallaha wa malaikatahu dan seterusnya iku nuzilat dan turunake apa al ayat fihi ing dalam syahrul Sya'ban. Fihi ing dalam syahri Sya'ban. Lalu bulan Sya'ban disebut dengan syahrus sholah ya, bulan sholawat. Waqala ndika sapa Imam Syihabuddin Al-Qasqalani ngendikake kolan ing pengendikanan ba'dil ulama sang sebagane pira-pira wong alim. Titik loro pengendikan bi anna syahra Sya'bana kelawan sak temene bulan Sya'ban iku syahrus sholati bulan sholawat alaihi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li anna ayatas sholati krana sak temene ayat tentang sholawat yakni ngersake sapa Imam Syihabuddin maksudnya ayatnya sing innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Nek kita ngene-ngene kabeh kayane cepet banget khotam. Ora usah dimaknani meneh sih, harus cukup satu. Iku nuzilat den turunake apa ayatus shalah fihi ing dalam syahrul Sya'ban. Kembar jane. Pengulangan-pengulangan cuman dari dawe si A, si B, si C disebut satu-satu tadi. Ya, intinya pada bulan sholawat yaitu bulan Sya'ban. Mergo di bulan itu ayat tentang sholawat diturunkan. Ngono kabeh jan. Siji meneh kembar iki. Wa qad zakara lan menutur sapa Al-Hafiz Ibnu Hajar rahimahullah. Mugi-mugi paring kawulaken ing Al-Hafiz Ibnu Hajar sapa Allah Gusti Allah an Abi Dzarrin saking sahabat Abi Dzar Al-Harawi nuturake annal amra ing sak temene perintah bi sholati kelan maca sholawat ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni ngersakake sapa Abi Dzar miki biqaulihi ta'ala kelan dawuh Gusti Allah taala rupane dawuh ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Iku kana ana apa al amru bis shalah iku fis sanati tsaniyati ing dalam tahun as-saniyati kang kaping 7 minal hijrati saking hijrah Kanjeng Nabi. Jadi tahun kedua Hijriah ya, ayat tentang ajakan sholawat ini diturunkan. Ya, tepatnya bulan Sya'ban. Wakilah lan jenengan dikake apa? Ora fisana tsania tapi pas fi lailatul Isra'i ing dalam wengine Isra'i Kanjeng Nabi. Diambil sekang kitab apa? Kitab Madza fi Sya'ban. Ini nama kitab ya. Kaya iki dijenengi Shallu alaihi. Iki kitab sing apa dicuplik atau diambil namanya Madza fi Sya'ban karya sapa li Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki halaman 4 ya. Banget akeh kitab sampai ana sing sempet dibuka. Nek banget akeh kitab. Sampeyan wis dikoleksi piro kitab biasa nek Kakang pondok sing wis mandan lawas kaya
Kubeb terus apa Husain itu kayaknya ya kitabe wis entek 2 jutaan luwih lah kayaknya nek sing go tuku ya kayaknya apa utange ya ora ngerti pokoke sing genah nek semakin lawas biasanya semakin kepengen ngoleksi ya dulu saya ngoleksinya juga ya ora sengaja ngono iku pas nang tanggane dijaluki turing kon maca Quran dilalah sesuatune ya sesuatune nggo tuku nang tanggane kon hadroan dilalah ana sesuatune ya terus alhamdulillah kena nggo tuku ya ngoleksi nek kiriman sekang omah jarang turah rata-rata malah akhir bulan utang maneh wis diutang meneh ya rata-rata tapi engko nek nang kene ya nang kono ya memang wis ya kiriman nah cara dihitung pas nggo majeg ya kadang ya pernah masak tapi seringnya majeg dia majeg cara kono ngekos nek nang kene majeg. Ya alhamdulillah tekan saiki aku bali ora diutang ngono tok lah sing penting ya. Nek bali sing diutang ya kebangetan lah ya. Wes cepet iki bab yang ketiga cepet banget ana kembar kabeh. Al-babur rabi'u utawi bab ar-rabi'u kang kaping 4 iku fi haqiqatis sholati ing dalem nerangake hakikate sholawat ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayatnya kembar meneh qala Allah taala dawuh sapa Gusti Allah taala innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima kembar meneh ya selesai maknane amara perintah sapa Allah Gusti Allah taala hale maha luhur sapa Gusti Allah perintah al-mukminina ing pira-pira wong mukmin kafatan hale sekabehane secara merata semua orang mukmin diperintah oleh Allah ba'da nidaihim ing dalem sause ngundangi ya ngundang atau dipanggile mukminin ba'da nidaihim mau kan ya ayyuhalladzina iku jenenge nidak undangan ba'da nidaihim dalem sause ngundang al-mukminin bi khitabi kelan khitabe Gusti Allah khitabku dawuh ya asyifahi ya iki sing sampean mungkin urung tahu ngerti masalah babil lafal sanatun ya babil lafal sanatun ya yaiku kulus min sulasiyin khuzifat lamuhu wa uwidan hatta ya la iki lafal syafatun asline terus mergo syafatun itu dijamak taksirke maka enggak bisa tidak bisa termasuk kategori apa mulhaqe jamak muzakkar salim mergo dijamakke taksir nek kulus min sulasiyin khuzifat lamuhu wa uwidan hatta walam yukassar syaratnya kan enggak boleh dijamakkan taksir iseling apa ora iku Pak Mulyono iseling masih ingat aku tuh ngerti nek putrane Pak Mulyono yakin temenan ya karo Pak Mulyono wis kenal suwi tapi tembe ngerti itu ujarku wong Amerika mantan ato ujarku Ameriki wae ora Amerika ya kalian apa ora babil lafal sanatun ora ya babil lafal sanatun itu kan definisine kulus min sulasiyin setiap isim yang 3 hurufnya khuzifat lamuhu yang dibuang lam fi'ilnya wa widha lan diganti anha saking mau lam fi'il mau sing dibuang apa ata'u diganti tak wa widha anha ta terus walam yukassar fil akhir ana sing nambahi fil akhir walam yukassar dan tidak dijamakkan taksir. Lah ini syafatun itu dijamakkan taksir masalah syifahun karena dijamakkan taksir tidak bisa diikutkan babnya lafal sinun. Nah nang alfa kan wasinuna wa babuhu kan ya ulu alamuna iliyuna waraduna syadza wasinuna wa babuhu ya itu jadi tidak bisa asyifahi kang bangsa pira-pira lesan syafatun iku asline jamak taksir syifahun ya bima kelawan barang zikira kang wis den tutur apa ma bayane minas sholati nyatane wacanan salat wa taslimilan donga keselamatan muassisan halin dasari bi annallaha kelan satune Gusti Allah wa malaikatahu lan pira-pira malaikate Gusti Allah
iku yaf'aluna padha nglakoni sapa Gusti Allah lan malaikatuhu zalika ing mengkono-mengkono mazkira. Gusti Allah perintah maring wong-wong mukmin secara keseluruhan. Setelah Allah memanggil ya nimbali wong mukmin ya ayyuhalladzina amanu itu jenenge memanggil dengan khitabnya khitab Allah ya. Diperintah kon apa sallu alaihi. Kon padha maca salat maring Kanjeng Nabi, kon padha ndongake keselamatan maring Kanjeng Nabi wasallimu taslima. Tapi nang kono juga kan awal ana innallaha wa malaikatahu juga yusalluna ya. Bahwa Allah dan malaikatnya juga melakukan itu, tidak cuma memerintahkan kepada orang-orang mukmin, tapi Allah dan para malaikat juga sudah melakukan ya. Ai innahu tegese satemene Gusti Allah iku amarakum perintah sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh bihi kelawan ma ya. Jadi perintah Gusti Allah perintah, bukan Kanjeng Nabi yang meminta, bukan. Mulane laisa ora ana apa amar perintah mau iku lihajatin krana kebutuhan lahu kadue Kanjeng Nabi. Ila zalika maring mengkono-mengkono mazukira ya. Bukannya Kanjeng Nabi butuh disolawati, didongake keselamatan enggak, tapi itu memang perintah dari Allah orang-orang mukmin supaya kita bisa mukafaat terhadap kebaikan Kanjeng Nabi ya. Sudah diterangkan tentang tujuannya memang mukafaah atau balas maring kaapiane Kanjeng Nabi maring kita kabeh lan kita diparingi nikmat ya lewat Kanjeng Nabi mengenalkan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ngarepan ngono. Bal liqasdi tasyrifikum. Sing biasa tasrifan ade kan apa lepol syarrafa yusyarrifu tasyrifan. Wis dadi kepenak nek wis ngerti. Ora asal qasada ya qasidu qasdan. Bal liqasdi tasyrifikum balik krana sejane oleh mulyaake sira kabeh lima maring barang amantum kang iman sira kabeh bihi kelawan ma bi amrin kelawan perintah tuwafiquna kang nyocoki sira kabeh fihi ing dalem ma. Nyocoki perintahe sapa malikal mulki ing mesti perintahe zat sing ratoni kraton. Zat sing ngeratoni kraton ala agami sing paling agung ta'ala halimahu luhur sapa malikul mulk ya. Dan di samping itu juga wa khawasi ibadihi ya. Lan pira-pira wong khususe gampangane ya. Dikuatkan lagi khawasi ibadi. Lan pira-pira wong khususe wong-wong khususe pira-pira kawulane Gusti Allah as-sholihin kang bola saleh-saleh kabeh. Ngepasi karo dawuhe Kanjeng Nabi dhewek, ngepasi karo pengendikane para sholihin ya. Pas banget kita diperintah kon nglakoni maca sholawat. Al-mukarramina kang dimulyakake kabeh boleh, al-mukramina kang dimulyakake kabeh boleh. Ma Nabi sabdane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi ya nabi maksude hajakum kang nuduhake kum ing sira kabeh sapa Allahu Gusti Allah bihi kelawan alladzi ilaihi maring Gusti Allah. Wa arsyadakum lan nuduhake sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh lantaran sapa ala lisanihi lewat atau ing atase lesane Kanjeng Nabi. Ala kulli ma ing atase sekabane barang yazlufu zalafa yazlufu kang marekake apa maladehi ing dalam ngersane Gusti Allah. Jadi kita membaca sholawat itu termasuk ya perantaraan atau jalan kita didekatkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sering maca sholawat itu dalam rangka kita juga mendekatkan diri kepada Allah ya. Di samping kita mukafaah terhadap kebaikan Kanjeng Nabi terhadap kita sebagai umatnya. Nek macane cepet ngono ya penak. Yang enggak enak kan bagi yang maknani isi anyaran. Ya, aduh iki wis tekambi ya. Mulane jatah ngantuk untuk nanti ngono kudune. Umpamane sing ngantuk ya. Tuk-tuk ngono nek keri kadar isi terekam iki. Ya, nang omah esuk nembel ditempel digawe bali. Ya, digawe bali ditempel.
Zaman dulu saya ngaji kan belum ada media seperti ini, jadi saya harus ekstra benar. Setelah ngaji bareng-bareng karo batin nempel-nempelan. Nah, saya kan langsung golet bantal biasanya. Rampung ngaji golet bantal ora sirah drokno langsung nang meja. Kalau dulu wis jan temenan lah daripada engko nek wis kelewat ya serang itu ditempel masalah. Jadi kalau sudah selesai langsung tempel-tempelan ya. Kesel banget. Kesel paling sebulan berawan lah kan 20 hari lah. Ya. Rampung-rampungan ngaji puasa biasanya paling 20 hari itu paling suwi. Nah, pangan ngasih tekan tanggal 30 ya paling sebulan lah, sebulan. Ya, sebulan terus istilah bariku apa wis lengkap mana kan kepenak. Beda nek orang kok pas lagi dilalah butuh kebingungan. Ya, dulu kalau sekarang sih kadang kayak nek gelem saya mau ikut ngajinya beliau Kiai Mustafa Bisri masih bisa sekarang ya sana mediane ya. Pondok juga menyelenggarakan ngaji istilah sing offline juga ada, online-nya juga ada. Kepenak jan ya. Ini nggak kalah karo bubuk kadang. Kuota sih asal gari tuku ngono, tapi kan karo bubuk biasanya. Nah nek model ngaji sing kekinian kena malah ada birawane ya biasanya. Lah wong kiai golong ngaji temenanan kene karo ngerokok karo ngopi jan. Lah ya, kan wis kacau banget zaman saiki. Adanya sudah ya. Saiki pilihannya pada mending ngaji daripada ora ngono pikiran. Ya. Ya wis lah angen-angen dak ngerti dae. Qala Syekh Izzuddin ketika sapa Syekh Izzuddin Ibnu Abdis Salam rahimahullah. Rahimahu sapa lagi muga-muga paring kawelasan hu ing Syekh Izzuddin sapa Allah Gusti Allah. Diteloro ngendikane ngene laisat ora ana apa as-shalatu maca selawat ala Rasulillah ing atase utusane Allah sallallahu alaihi wasallam iku syafaatan ya minangka syafaat ya pertolongan minna saking kita lahu maring Kanjeng Nabi jelas tegas ya sholawat terhadap Rasul itu bukan kita mensyafaati Rasul bukan ya, fa inna mislana mongko satemene sepadan kita iku la yasya'ura bisa nyafaati sapa misluna li mislihi maring sepadane Kanjeng Nabi kelas kita ndak bisa mensyafaati Nabi ndak bisa itu wis ra kelas 11 walakin Allah lan tatapine Gusti Allah subhanahu kelawan maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Gusti Allah iku amarona perintah sapa Gusti Allah na ing kita ini kayak tadi yang saya jelaskan atau saya sampaikan kemarin juga sudah bimukafaati tragedi lepas muncul ya orang ngomong kok mungkin yang ngomong alhamdulillah masih ya. Bimukafaati man kelawan bales wong an'ama kang paring nikmat sapa man alaina ing atase kita nikmat kenal Gusti Allah sing genah ngerti pangeran kita Gusti Allah nek ora dikenalke Kanjeng Nabi jajal wa ahsana lan bagusi sapa man Kanjeng Nabi marai nuduh-nuduhke ndi sing apik kanggo kita lewat hadis-hadise ilaina maring kita. Jadi tujuannya biar kita bisa membalas kepada Kanjeng Nabi dalam hal in'amnya maupun ihsannya. Dalam praktek kita kayaknya nggak bisa. Fa in ajazna mongko lamun apes kita an mukafaatihi kafa'a yukafi'u mukafaatan itu tasrifnya ajaza ajaza ajazu ajazan ajazata ajazna ajazta ajaztuma ajaztum ajazti ajaztuma ajaztunna ajaztu ajazna ngono ta'a ta'awa ta'au ta'at dan seterusnya kabeh kembar asal tasrife sampean jalan ya ora bingung sing marake bingung napas-pasan apa-apa iku ya da'auna mongko ndonga kita lahu kanggo Kanjeng Nabi ayyukafi'ahu kafa ayyukafi'u ana an ngambil nasib dadi yukafi'a
ing yen to bales apa Gusti Allah ing Kanjeng Nabi ana saking kita minta kepada Allah biar Allah yang membalaskan untuk Kanjeng Nabi. Kita cuma berdoa ya mau dengan membaca sholawat. Jadi kita membaca sholawat padha karo nyuwun tulung Gusti lah. Kanjeng Nabi pun saya sangat dateng kula, Kanjeng Nabi pun nedah-nedahaken dateng kula, monggo panjenengan bales kanthi sing sae Gusti. Padha karo ngono jane wong maca sholawat iku. Walamma jazna. Nah iki omah asline mana? Rumahnya mana? Wonoharjo. Wonoharjo itu daerah mana? Oh Kebumen. Jarku Jogja daerah. Wonoharjo jarku oh ini oh ya nek Kebumen sik A biasa. Ya. Nah iki yang ngerti sela negara. Sela negara ding A ding Banyumas ya A. Sela negara. Aku wis tau nang omah iku ya. Tapi orang jaluk madang anu ngepasi anu manakiban dadi diwehi madang. Ngepasi. Nah iki bocah ndi? Soma gede, ya sama gede. Dene cilik bae. Ora apa-apa, tombo ngantuk. Ora ditakoni tambah merem kok, ya. Ya tujuane wis paham sampean tadi ini. Ya mukafaati sayyidil awwalina saking balas pimpinane wong-wong dhisik kabeh wal akhirina lan wong akhir kabeh ketika kita ndak bisa membalas ya maring Kanjeng Nabi gampangane amara mongko perintah sapa Rabbul alamin Gusti Allah kang mengerani wong alam kabeh perintah anar ghoba raghiba yarghabu ya. Sampeyan apal fathu dhammin, fathu kasrin, fathatani, kasru fathin, iki kasru fathin ya. Ayar ghoba atau nek sampeyan biasane kasru fathin min fa'ila wa yaf'alu mauzunuhu ka'alima wa ya'lamu. Biasane ngono ya. Iya, mek kelingan ya. Mumung dielingke kan ada kata kelingan ya. Anar ghoba yang demen kita ilahi maring Kanjeng Nabi. Mergo kita ora mungkin bisa balas Kanjeng Nabi, mulane Gusti Allah perintah asal kita remen, demen seneng karo Kanjeng Nabi. Bentuk kita mewujudkan mahabbah dengan membaca sholawat. Sing akeh maca sholawat wis pokoke ya. Bahkan nanti ada keterangan tentang yang membaca sholawat segini akan mendapatkan ini ada. Wa ayyusalliya wa ayyusallalan yen to didongake ya selawat disolawati sapa alaihi Kanjeng Nabi litakuna supaya ana apa salatuna bacaan selawat kita alaihi ing atase Kanjeng Nabi iku mukafaatan bales ya istilah bisa madani bi ihsanihi iku mukafaatan madani atau bisa membalas bi ihsani kelawan oleh gawe bagus Kanjeng Nabi insyaallah iki tulisane ilaina nggonmu ora lengkap kok ora lengkap tulisane ilaina itu lengkapnya insyaallah nggonku masalah ilang nggonmu lengkap oh lengkap nggonku ilang hamzah karo lam tok jan tulisane kita ora pulpen dewek mergo ndelok alaina berarti na mesti ya tebak-tebakan lah ilaina maring kita ya wa ifdhalihi lan oleh ifdhal ngendi iki jeneng tuh wa ifdhalihi lan oleh paring anugerah Kanjeng Nabi alaina ing atase kita ya wala ihsana lan ora ana kaapian iku mujud afdalu kang luwe utama min ihsani tinimbang keaweh baguse Kanjeng Nabi ya ndak ada ihsan yang lebih baik dari ihsannya Rasul ndak ada kebaikan yang melebihi kebaikannya Kanjeng Rasul ya kalau ngendika sapa Rasulullah utusan Allah sallallahu alaihi wasallam ngendikane ngene mau shalla alayya sholatan sallallahu alaihi biha asra manutawi sapane wong sholat kang iku maca sholawat sapa man alaya ing atase ingsun sholatan kelawan sak sholawatan kelawan sak sholawatan sekali sholawat sholat mongko paring rahmat azim sapa Allah Gusti Allah alai ing atase man
biha sebab sholatan asron ing 10 dibalas 10 kali lipat. Rawahu nyritake hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Ingat ya, Muslimun namanya emang Imam Muslim. Masih banyak yang kalau baca rawahul Muslim nama ya jangan rubah-rubah. Sampeyan ora tuku orang gawe ke bubur abang ya, sampeyan ora usah rubah-rubah jeneng. Imam Muslim itu memang tidak ada alnya ya. Masih biasa kalau hadis-hadis itu dalam kitab hadis masih biasa orang membaca dengan rawahul Muslim. Temenan anu jeneng iki ya. Jenengmu sapa? Hah? Sholat dipanggil as-sholah gelem. Ya gelem bukan namanya, tetap bukan ya. Jadi kalau yang enggak ada alnya jangan dikasih a. Ya. Masih biasa ngono. Sering sampean mesti krungu nek ana wong maca ujare asal ya. Asal sing penting mandan mirip. Qala al-Qadhi Iyad, ngendika sapa al-Qadhi Iyad rahimahullah titik loro qauluhu ta'i dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh iki rupane man shalla alayya wahidatan utawi sapane wong shalla kang iku maca selawat sapa man alayya ing atase ingsun wahidatan kelawan sak selawatan wahidatan iku shalla mongko paring rahmat alim sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man biha kelawan wahidah asron ing 10 ya. Dawuh iku maksude iku maknahu utawi maknane qauluhu sallallahu alaihi wasallam iki maknahu iku utawi iku dadi khabare qauluhu maknahu dadi mubtada engko duwe khabar rahmatuhu. Iku mana utai mana nih qauluhu sallallahu alaihi wasallam iku rahmatuhu maksudnya rahmati Gusti Allah. Jadi sallallahu man shalla alaihi wahidatan sallallahu alaihi biha asran padha karo mesti rahmati Gusti Allah ya, rahmati Gusti Allah. Deke wong sing maca salat oleh rahmati Gusti Allah ora namung iku wa tad'ifu ajrihi lan ditikelake ya pahalane man atau watat ifu ajrihi lan bisa cara manane tergantung sih watat ifu ajrihi lan oleh nikelakene pahalane Gusti Allah ngono bisa ya. Kalau tadi rahmati Gusti Allah watat ifu ajrihi lan nikelakene ganjarane Gusti Allah, Allah yang melipat gandakan pahalanya ya untuk man maksudnya kaqali ta'ala kaya dawuh Gusti Allah taala dawuh man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha man utai sapane wong jaa kang ikut teka sapa man bil hasanati kelawan kebagusan ya artinya dia melakukan kebaikan falahu mongko ikut tetep kadhe man asyru amsalihha utai 10 pira-pira padane hasanah. Orang melakukan kebaikan 1 maka dia mendapatkan 10 kali lipatnya. Pengambilan nanggon suratul An'am iki. Ora pengambilan ya intine memang iku ada di surat Al-An'am ayat 60. Kala andika sop al-Qadhi Iyad titik loro. Waqat takunu lan terkadang ana apa as-shalatu wacanan sholawat ala wajhiha ing atase dalane atau arahe as-shalat tapi wa zahiriha lan zahiri as-shalah memang secara zahir itu kayak bacaan sholawat tapi sebenarnya itu adalah apa iku tasrifan mulyaake bainal malaikati dalam antarane pira-pira malaikat kama fil hadis kaya keterangan fil hadis kan tetep dalam hadis iki contohnya ya. Wa in zakaroni fi malain iku jane kan lagi ngomongke maca sholawat iku jane ya tapi lagi nidoke bahwa begitu muliane malaikat sampai ya disebut-sebut sebagai makhluk sing seneng maca sholawat juga. Wa in zakaroni lan namun eling sapa wong ya ni ing ingsun fi malain ing dalam kelompok wong akeh fi malain ing dalam kelompok wong akeh atau golongan zakartuhu mongko eling sapa ingsun ing wong fi malain
ing dalam kelompok wong akeh khairun ya kang khairin kang luwih bagus fi malain khairin ya aja khairin kang luwih bagus minhu tinimbang malain iki lagi mulyake malaikat ya malain khairin mergo malaikat iku sosok atau makhluk sing ora pernah gawe dosa ya ora pernah gawe dosa ora pernah maksiat ya la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun itu jenenge malaikat. Nek malaikat jelas ya porsinya pasti makhluk baik bukan makhluk yang setengah-setengah. Kalau manusia makhluk setengah-setengah ya. Cuman ketika manusia itu kok sudah menjalani jalan yang baik, dia bisa lebih baik dari malaikat ngono tok jan. Ya. Bisa lebih baik dari malaikat. Nyatane Nabi kita kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu jelas beliau tingkatane derajat kedudukannya lebih mulia, lebih baik daripada malaikat. Itu buktine ya. Jadi ngono kan wa in zakarani fi malain zakartuhu fi malain khairin iku malain khairin iku malaikat ya. Kumpulane malaikat maksudnya. Kalau fi malain berarti kumpulane wong sing padha zikir maring Gusti Allah ya. Jadi akan disebut-sebut oleh Allah nanti di kelompok atau kumpulan makhluk yaitu rupane malaikat karena malain khairin adalah kumpulan malaikat ya. Wa an Ubay bin Ka'ab lan ceritake sanging sahabat Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu kala ndika sapa Ubay bin Ka'ab titik loro qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah duh utusane Allah ini sak temene ingsun kula iku uksiru ya ini nek ingsun ku mengguri ya ingsun ngono bola bali ya nek sira ya sira modele ngono nek nang kitab itu ya omongan sampean ya aku lah kepen menggonmu ya terus mestine nyong meneh kepenginku nanggone kok istirahat sedela terus bekalku mbok panganan wisata bae ku mesti ku biasanya ngono ya mulane nek wis ini ya uksiru jangan baca aksara uksiru ya iku uksiru ngekahake sapa ingsun as-sholata ing maca selawat alaika ing atase sira kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakam mongko ing pira aja'alu ndadekake sapa ingsun meneh ketemune. Mau alaika engko ya jedune laka. Ngono. Laka kadhe panjenengan min sholati saking selawat kula, mok ingsun kula ya ini kula uksiru kula alaika laka min sholati aj'alu kula ya. Faqala mongko jawab sapa kanjeng Nabi. Jadi sahabat Ubay bin Ka'ab matur marang kanjeng Nabi kula kathah sangat maca sholawat dhateng panjenengan. Sing nggih panjenengan niku sepinten kanjeng Nabi kula hadiahkan teng panjenengan sepinten. Faqala mongko jawab sapa kanjeng Nabi masih tak terserah masih ta iku ma ing perkara sita kang arep terserah arep mbok hadiahke menyang pira terserah kultu matur sapa ingsun sahabat Ubay matur arrubu'a seprapat nggih kanjeng Nabi sing kula hadiahkan dhateng panjenengan arrubu'a ing seprapat kala jawab sapa kanjeng Nabi masih ta ngono terserah kowe masih ta ma ing barang syi'ta kang karep sira. Tapi dikasih pendapat fa in zitta fa huwa khairul laka. Mongko lamun nambahi sira fa huwa mongko tawi zitta niki iku khairun luwih bagus laka kadhe sira. Terserah seprapat nggih, terserah ngono. Ning nek luwih ya ku kaapikane mbok kowe dhewek jan ya. Lebih baik untuk kamu itu ya lebih baik kalau lebih baik itu juga untuk kamu sendiri. Qultu matur meneh sapa sahabat Ubay an-nisfa sepale kanjeng Nabi sepale ora seprapat makan seprapat
Sepale Kanjeng Nabi, anisfa ing separo. Kala jawab Kanjeng Nabi, masih tak ya, ma ing barang sik tak kang karep sira. Terserah ngono, terserah. Ya, terserah. Tapi ternyata fa in zitta fa huwa khairun laka. Fa in zitta mongko lamun nambahi sira, fa huwa mongko utawi zitta niki iku khairun luwih bagus laka kadhe sira. Terserah monggo, tapi nek mbok luwih apik. Iku ya nggo kowe, ya. Iku luwih apik, iku ya nggo kowe ngono. Ternyata langsung qultu matur sapa ingsun aj'alu dadekake sapa kula laka kagem panjenengan sholati ing wacanan sholawat kula kullaha ya sekabehane sholati. Pun sedanten kula hadiahaken dhateng panjenengan Gusti mboten wonten sing kula turahaken. Sholawat kula nggih panjenengan sedanten. Semua untuk engkau. Masya Allah. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, idzan nalikane aja'alu laka sholati kullaha tukfa dan cukupi sira hammaka ing keinginanira. Pokoknya sampai maca sholawat seakeh-akeh insyaallah cita-cita keinginan tujuan tercapai. Wes seakeh-akeh. Malah wingi tak kandhake nek sampean kepengin benar-benar bisa mencapai apa yang diinginkan, baca sholawat sekali duduk jangan ngantuk 10.000 kali. Ya, nek bisa. Ya. Kira-kira pirang jam ya? 10.000. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kira-kira pirang jam? Kayaknya raman lho, mripate raman ora kayaknya. Angel kayaknya. Lah iya, wong kadang-kadang ya, kadang wong sing ora sing isi pancen nyenengi bese kadang kalah dhewek ngantuk bese. Sing ora pancen nyenengi banget maksudnya. Kalah karo ngantuke, ya. Wa yughfaru lan di ngapura. Laka kanggo sira apa zambuka dosa ira. Di samping apa yang kamu inginkan insya Allah bisa terkabul dan dosa kamu juga akan diampuni. Ku nek waca salat mulane senjata paling ampuh di zaman sekarang itu adalah sholawat. Wes sholawat bae ya. Anu zaman wis ngene iki ya. Rawah nyeritake hadis sapa Tirmizi, Imam At-Tirmizi. Ya, masalah nama ndak usah jadi masalah kalau nama seperti ini kan ada yang mengatakan Tirmizi, Turmudi, Sarmizi ada. Serapopo ya. Wa qala ndika sapa Imam Turmudi utawi hadis huwa hadisun hasanun sahihun. Utawi hadis iku hadis hasanun kang hasan dari satu sisi, sahihun kang sahih dari satu sisi. Ya. Jadi perlu kalian kaji kitab Mustalahul Hadis. Alhamdulillah wingi khotam ya. Dengaran yang khotam. Ya, malah khotam gasik dewek. Masih 1 bulan setengah apa 2 bulan malah. Saya sudah perai dewek. Wong tak jak ngaji liyane yo sing isi Mustalahul Hadis sing membahas tentang ilmu hadis ora ana tanggapan antar perai juga mungkin panjang ya. Alhamdulillah khotam kita Mustalahul Hadis. Jadi ana apa penyebutan nama hadis kok hasanun sahih itu bukan, tidak ada nama hadis kok hasan sahih, tidak ada itu. Aslinya hasan dari satu sisi, tapi dari sisi lain juga dianggap sahih ngono. Ya. Kayak anak hadis mursal itu hadis sing nang kono termasuk ada menggugurkan salah satu perawi. Itu hadis mursal seperti itu. Ya, nama-nama hadis ono. Sampean paling hafal ngopo apa nama hadis sahih karo dhaif tok kayane ya. Iya, itu sing paling populer nang kuping ndek kan iku. Ya. Nek kepen ngerti liyane kena kudu ngaji kitab Mustalahul Hadis, ya. Jadi men ngerti dadi nang redaksi kok hadisun hasanun sahihun dari satu sisi disebut hasan, tapi dari sisi yang lain jadi disebut dengan hadis sahih. Itu masalah. Kala ngendika sapa An-Nawawi, Imam An-Nawawi titik loro. Qaluhu utawi dawe Ubay bin Ka'ab mau sing
uksirus sholata alaika fakam aj'alu laka min sholati. Ngomentari pemature sahabat Ubay bin Ka'ab sing uksirus sholata ngekehake ingsun as-sholata ing wacanan sholawat alaika ing atase panjenengan fakam mongko ing pira aj'alu ndadekaken sapa kula laka kagem panjenengan min sholati saking bacaan sholawat kula. Pengertiannya cara Imam Nawawi ya, uksiru sholata dan seterusnya iku maknahu utai maknane qaulu uksiru sholata utai maknane qaulu uksiru sholata iku uksiru ngekehake sapa ingsun ad-du'a ing donga ya. Fakam mongko ndadekake fakam mongko ing pira aja alun dadekake sapa ingsun laka dateng panjenengan min doa sanging donga kula sholatan ing sholawat alaika ing atase panjenengan. Artine uksiru doa sing uksiru sholat alaika itu pengertiannya maksudnya kula nek ndonga gampangane. Kula nek pas lagi ndonga niku napa kabeh disogi sholawat napa kadang-kadang tok jane ngono ya. Jadi cara apike semua doa harus ada sholawatnya. Semua doa harus ada sholawatnya. Artinya runtutan doa kan akeh, aja kelalen nang kono ada bacaan sholawat juga maksudnya. Mulane ajaran ulama mbiyen wis otomatis ana sholawate. Jajal, apa lora nek ndonga ngarepe Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina. Allahumma sholli kan ada sudah. Itu sudah memang menurut aturan ya, menurut ajarannya Kanjeng Nabi ya. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa sayyidina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wis diwarai jen. Nah ulama mbiyen wis dipasang. Jadi wong saiki mungkin mandan ora pati seneng maca Quran, mungkin diwarai naon wiridi wis ana disertakan ayat kursi. Ya, ayat kursi. Terus kadang ayat-ayat Al-Qur'an diselipkan sedikit-sedikit. Itu dalam rangka itu, ya. Mulane nek wong muslim ku kayane ora mungkin ora maca Quran sedinane mergo salate ana bacaan Fatihah. Fatihah termasuk Al-Qur'an. Terus bar Fatihah maca suratan, ya. Jadi orang mungkin orang maca Al-Qur'an, ming sayange ya, sing secara membaca benar-benar Al-Qur'an ngadepi Al-Qur'an iku saiki mulai jarang. Paling banter ya nek Ramadan iki. Kalau tidak Ramadan, rumah-rumah jarang yang ada suara bacaan Al-Qur'an. Akeh-akeh ya suara ipin-ipin apa suara acara-acara TV sing paling akeh zaman saiki. Iku maksudnya jadi intine sahabat Ubay bin Ka'ab nang Kanjeng Nabi dikon nek donga kabeh dongane kudu ana disertai sholawat ya, ora ming separuh tok ya, ora kadang iya kadang setiap doa harus disertai bacaan sholawat dong nasi ora. Jadi ibarat sholawat itu sing digondorong ya diaturke marang Gusti Allah. Nek doa-doa yang lain isih ngambang nek urung didorong karo sholawat. Mulane nek tradisine wong biyen mesti doa dibacakan sholawat munjiat ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwad wal afat wa taqdirana biha jami'al hajat ya. Ku biasane wis urut mesti ana salat munjiate ya. Allahumma sholli sholatan kamil ala sayyidina salaman ta'aman ala sayyidina dan seterusnya. Iku diwaca wong biyen iku. Saiki wis mulai sedikit-sedikit berkurang. Ya. Marake mandi dungane, pokoke nek ndonga aja kelalen sogi sholawat. Qala Abu Laitsi As-Samarqandi, ngendika sapa Syekh Abu Laits As-Samarqandi rahimahullah. Titik loro. Apa nyandak ya? Cepet apa kecepatan? Oh kurang cepet ya. Oh sedih speednya kurang cepet malah jare alhamdulillah. Ya. Santri pilihan kudune ngono iku. Apa segitu masih kurang cepat? Cepat lagi saya tinggal tidur. Biasanya lebih cepat, awas tak tinggal turu. Terus bingung sih. Laulam yakun, lamun ora ono. Iku li sholati kadue maca sholawat ala nabi ngatasé kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa sawabun pahala
umpamane maca selawat iku kok ora ana pahalane siwa annahu ya kejaba sak temene sapa miki wong ya wong iku yarju ngarep-arep sapa wong bidzalika kelawan mengkono-mengkono as-shalah asy-syafa'ata ing syafaat ya. Umpama saja bacaan salat itu tidak ada pahalanya kecuali cuma mengharap syafaat lakan. Mongko yakti ana apa al wajib kang wajib alal aqil ing atase wong sing duwe akal ya. Iku Allah yaghfala ya. Ghafila yaghfalu. Yen to ora lali sapa al aqil anha saking salat. Seumpama saja, tapi nyatanya kan kedua-duanya harapan mendapat syafaat juga memang membaca sholawat ada pahalanya. Itu kan umpama. Fakaifa mongko hale kepiye? Wa fi halan iku tetep ing dalam as-shalah maghfiratun utawi pengapuran lidzunubi maring pira-pira dosa. Jadi bacaan salat juga termasuk untuk menghapus untuk mendapatkan pengampunan dosa. Wa fi halan iku tetep ing dalem as-shalatu utai rahmat minallahi taala saking Gusti Allah taala. Dan dengan bacaan salat juga kita pasti akan diberi rahmat oleh Allah ya. Kala ngendika sapa Imam Abul Laits titik loro ngendikane ngene. Wa idza aratta lan tatkala ning ngarepake sira anta arifa ing yen to ngerti sira anna sholata ing sak temene maca sholawat ala nabi ngatasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kamu ingin tahu ya, kamu berkeinginan untuk tahu bahwa sholawat ya iku afdalu luweh utama min sairil ibadati tinimbang sekarine pira-pira ibadah ya. Fatafakar diajari. Jadi peribadatan umatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ya, yang paling utama itu bentuk maca sholawat paling utama. Tapi ya tidak terus menyampingkan yang lain. Orang terus aku maca sholawat baik, sholat subuh ora usah. Ndak seperti itu, ndak benar namanya. Ya, bentuk peribadatan yang paling utama dibanding ibadah-ibadah yang lain wajib jelas ora usah di apa grek-grek ora usah digenti-genti. Oke, mbok angan-angan iki. Fatafakkar mongko angan-angan sira fi qouli ta'ala ing dalam dawuh Gusti Allah taala. Kita diajak untuk berpikir firman Allah yang tadi sudah dijelaskan dalam surat aduh kelalen sing mau diturunkan di bulan Sya. Aduh elinge banet tok. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Iku wis dimakna nang ngarep ya. Fasairul ibadati. Mbok pikir ayat iki ya. Iki kan nang kono njelaske tentang Gusti Allah, malaikate maca selawat. Mbok pikir ya, fasairul ibadati mongko te sekarine pira-pira ibadah iku amaro perintah sapa Allah taala Gusti Allah taala perintah ibadahu ing pira-pira kawulane Gusti Allah biha kelawan ibadah. Nah ibadah iku Gusti Allah mung perintah tok mong hambane maksudnya ngono. Cuma diperintah. Allah memerintahkan saja. Artinya Allah memerintahkan ndak Allah terus melakukan. Ngono bahasane gampangane. Tapi beda. Wa amma sholatu anapun utawi sholawat ala nabi ing atase kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku faqad sholat. Mongko teman-teman sholawat sapa Gusti Allah alaihi ing atase kanjeng Nabi binafsi kelan zate kan Gusti Allah. Binafsi kelan zate Gusti Allah. Allah sendiri sholawat. Untuk ibadah-ibadah yang lain Allah sekedar memerintahkan kepada hamba. Tapi untuk sholat Allah sendiri juga melakukan. Itu harus kita pikir. Lenggane berarti begitu hebatnya, begitu besarnya pahala orang yang membaca sholawat. Gusti Allah dewek bin lakon. Suma amara nuli perintah sapa Gusti Allah al mukminina ing pira-pira wong mukmin bi ayu shollu. Kudu bisa tasrif. Yusalliyani yusalluna sokian ayu
sallu ngono ya. Kelawan yen to padha maca selawat sapa al mukminin alaihi ngatasi Kanjeng Nabi. Gusti Allah wis nglakoni dhisit karo malaikate, bariku Gusti Allah perintah wong-wong mukmin kon padha maca selawat maring Kanjeng Nabi. Mbok angen-angen kan, berarti selawat ora sembarang ibadah, bahkan afdhalul ibadah yang paling utama. Fasabata mongko tetep bihadza sebab iki keterangan apa anna sholata saat temene maca selawat ala nabi ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku afdhalul ibadati paling utamane pira-pira ibadah. Berarti kesimpulannya gampangane melihat keterangan itu sholawat adalah ibadah yang paling utama. Kalau ngendika sapa Nawawi Imam An-Nawawi rahimahullah iza shalla tatkala maca sholawat sapa wong ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fal yajma' mongko becik ngumpulno sapa wong bena salate ing dalem antarane wacana selawat wa taslimilan donga keselamatan harus dibarengkan. Kalau kita kadung baca selawat maka barengkan, jangan sampai Allahumma sholli ala Muhammad, harus wasallim ngono, sallallahu ala Muhammad wasallam ngono ya. Lah nang lagune kan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih ada itu, jangan dipisah sendirian, ada kisahnya loh. Lane aja apa jenenge asal murni, ternyata ada dasar-dasar juga. Walayak tasir lan aja ngringkes apa sapa wong, walayak tasir lan aja ngringkes sapa wong ala ahadihi ing atas salah suwijine as-shalah wa taslim. Jangan cuma sholawat tok, jangan cuma salam tok, tapi harus sholawat dan salam dibarengkan. Walaupun kayak kemarin salamnya dibuat di akhir ya, marake jin kalah Allahumma sholli ala Muhammad wasallim, tidak apa-apa. Karena sholawat karo salam dua hal yang tidak bisa dipisahkan, gampangane ngono. Ana ceritane iki nang di kitab Ihya, urung tau maca kitab Ihya tapi ana cuplikane lumayan. Jadi esok sampean ngerti nang kitab Ihya itu ono cerita tentang ono wong nulis ya sholawat salam merah tertulis ditimbani ketemu Kanjeng Nabi. Kepriwe kowe nulis ning sholawat tok? Hah? Salam jeneng ora. Nang kitab Ihya itu. Ya. Duwe kitab Ihya mbok? Duwe ya? Ya, esok sisi lawas. Wa kala nyeritake sapa Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala fil Ihya ing dalam kitab Al-Ihya an ba'dhim sang sebagian ulama kala ngendika sapa ba'dihim. Jadi nang Imam Ghazali dicantumkan dalam kitab Al-Ihya beliau cerita tentang ada ulama yang bermimpi bertemu Rasulullah dikarenakan beliau menulis sholawat tok salami orang ya. Jadi loro ceritane ngene. Kuntu ana sapa ingsun iku aktubu nulis sapa ingsun al haditsa ing hadits wa usolli lan nulis sholawat sapa ingsun ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi dalam hadits, tapi wala usallimu lan ora nulis ya salam sapa ingsun. Nulis sholawat tak salame ora. Bungine fara itu mongko ngimpi sapa ingsun an-nabi ya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau weruh fil manami ing dalam turu, yaiku mimpilah gampangan ya. Nulis hadis nang kono tak tulis sholawate salame ora, bengine diimpeni ketemu Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, amatatimu ana ta nyempurnake sira as-sholata ing wacanan sholawat ala ing atase ingsun fi kitabika ing dalam tulisanmu. Priwe kok ora mbok rampungke nulis sholawat tok, kurang itu sogi salah gampangane. Akhirnya semua karya-karya dari ulama ini ketika sudah kadung nulis sholat pasti salamnya tidak lupa. Beliau selalu menyertakan salam.
gara-gara iku dimpeni. Fama katabtu mongko ora nulis sapa ingsun badha zalika dalam sawise mengkono-mengkono raitun nabi illa shallaitu wa sallamtu kejaba selawat lan salam ya. Kejaba selawat ingsun wa sallamtu lan salam ingsun. Jadi semua karya beliau setelah adanya tragedi ngimpi ketemu Kanjeng Nabi gara-gara orang nulis salame, semua karya beliau selalu ada sholawat dan salam. Jadi ana sejarah, ana ceritane. Ku nanggon kitab Al-Ihya, ya Ihya Ulumuddin. Delok wae Sahifa pira ora ditidokna kon boleh didewek. Tapi sekarang mudah. Sampeyan di kitab digital. Langsung ketemu Sahifa barang ora usah kesuwen. Lan sampean zaman saiki kudu bisa ilmu kekinian ya. Jangan sampai kita ketinggalan tentang ilmu seperti itu yang itu sekarang sudah menjadi kebutuhan pokok temenan. Saiki kebutuhan pokok ya. Wes pokoknya tapi ya itu jangan sampai kita malah yang diperbudak oleh teknologi kekinian ya. Jangan sampai. Ya itu kan dari hati ini dewek-dewek ya. Ketika kita masih istilahnya nurutin nafsu ya akhirnya temenan bisa diperbudak. Tapi kalau sudah bisa menguasai nafsu, insya Allah. Dilalar menggok rak pengen belas, ya. Menggok rak pengen. Wes. Qala Nawawi yang ngendika sapa Imam An-Nawawi rahimahullah taala. Titik loro. Yustahabbu den sunatake liqari'il haditsi kadhe wong sing maca hadis wa ghairihi lan liyane hadis mimma nyatane barang atau kitab lah ya atau sesuatu lah fi makna kang tetep dalam pengertiane hadis ya iza dzukira ing dalem nalikane disebut iki digawe iza zakara jane si oleh ya tapi wong nang kene ana naibul fa'ile iza apa no fa'ile sing bali mengkorek mau sih iza zakara ing dalem nalikane nyebut sapa korek Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam disunatake iki sing dianjurkan sekali apa ayar fa'ayan to nyerokake cara wong wetan banterake mengeraskan apa ayar fa'ayan to banterake sapa qarek so tahu ing suarane qarek bi salat iklan wacanan selawat alaihi ngatasi Kanjeng Nabi wa taslimilan wacanan keselamatan wacanan salam itu ya dianjurkan sunat hukumnya kanggo wong sing maca hadis maupun yang lain yang satu pengertian lah ya kan hadis mesti ono penyebutan asmane Kanjeng Nabi mulai diutamakan hadis dan yang lain kadang kan kitab-kitab yang juga ada penjelasan tentang Kanjeng Nabi disebut asmane ya dianjurkan yang membaca itu agak keras sallallahu alaihi wasallam jadi yang lain jadi mengikuti ya mengikuti seru tapi nang ini ada anjurannya loh seru tapi sing isi sopan ngono ke maksud jangan ya wala yubaligha lan yen orang banget akeh iki kan sapa qarek firrafi dalam serune mubalaghatan kelawan banget fahisyat kelawan banget akeh fahisyatan kang elek sampai ndak nyaman temen rasane di rumah salat bareng Kanjeng kaya ngamuk nah kayak gitu loh ya keras tapi jangan sampai istilahnya ora sopan keras boleh tapi jangan sampai ndak sopan kalau nanti sapa Imam Nawawi titik loro ngendikane ngene wa mimman lan iku termasuk wong naso kang nas atau mertelake sapa man ala rafi sauti ing atase nyerokake swara termasuk orang yang atau ulama yang menganjurkan ketika asmane Kanjeng Nabi disebut bagi yang membaca itu untuk membaca keras sholawatnya sapa iku al imamul a'zam utai al imamul a'zam imam sing agung al hafiz Abu Bakar nama sih al hafiz Abu Bakar al khatib al Baghdadi wa akharun lan ulama liya ndak cuma beliau jadi yang termasuk menjelaskan tentang kalau orang membaca hadis ataupun yang semakna intinya sing nang kono nyebut asmane Kanjeng Nabi si pembaca itu
keraslah suaranya, dikeraskanlah suaranya. Ya, beliau Imam Al-A'zam Al-Hafidz Abu Bakar Al-Khatib Al-Baghdadi. Ya, yang lain juga banyak yang menerangkan tentang itu. Jadi orang asal, ternyata ada ulama yang kita ikuti. Jadi nek kaya mana aku maca mletek sallallahu alaihi wasallam. Jadi mantan seru men liyane melu. Ya mergo paling pelite umat Kanjeng Nabi ku wong sing nalika krungu asmane Kanjeng Nabi disebut ora gelem maca selawat. Iku masalahe. Ora dikeraske. Ya men kon ngerti Kanjeng Nabi. Ya, lagi disebut asmane. Heeh. Mbok cepet banget nomor 12 ya. Tapi jam 8 ya. Tapi lambeku sing rasane kok suwe-suwe kepriwe. Nek sampean tambah kencot apa tambah ngantuk ya. Nek kene tambah ya ngantuk ya kencot ya. Poso kok bahase kencot. Bahas apa? Wong poso bahase kencot. Wan Abi Bayan Al-Asfihani lan diceritakan saking Abi Bayan Al-Asfihani rahimahullah. Kala ngendika sapa Abi Bayan titik loro, raaitu weruh sapa ingsun Rasulullah mutusane Allah sallallahu alaihi wasallam fil manami ing dalem turu. Aku ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Faqultu mongko matur sapa ingsun lahu maring Kanjeng Nabi. Ya iki. Halla nafa'ta? Mbok nggih, halla nafa'ta. Mbok nggih paring manfaat panjenengan Ibnu Amika ing putrane paman panjenengan Asy-Syafi'i. Rupane Imam Asy-Syafi'i bisain kelan suwiji-wiji. Au khusus tawa ta khususake panjenengan hu ing Ibnu Amika bisain kelan suwiji-wiji. Kala jawabannya Nabi, "Na'am ya." Napa nggih jenengan memberi keistimewaan, memberi kekhususan, memberi sesuatu yang luar biasa kepada putra pamanmu, iku Asy-Syafi'i maksudnya, ya. Iya. Kepriwe? Sa'altu nyuwun sapa ingsun. Robbi ing pangeran ingsun Allah yuhasibahu ing yen orang ngisab, orang ngitung sapa Gusti Allah ing Asy-Syafi'i. Jadi insyaallah Imam Syafi'i ora bakal dihisab. Ya. Kuncinya apa? Ya. Jadi kekhususan yang diberikan oleh Allah lewat penyuwunane Kanjeng Nabi iku sa'altu Rabbi Allah yuhasibahu iku ternyata Imam Syafi'i wirid sholawat Allahumma sholli ala Muhammad kullama zakarahu dzakirun wa ghafala an dzikrihil ghafilun iki diamalke insyaallah ra dihisab. Milih ya, sholawat sing di akeh banget sholawat kabeh-kabeh ono manfaate. Nek diamalke kabeh ya bagus. Iki termasuk wiridan Imam Syafi'i yaitu sholawat Allahumma sholli ala Muhammadin kullama dzakarahu dzakirun wa ghafala an dzikrihil ghafilun. Iki sing nyebabke panjenengane ora dihisab nang Gusti Allah mergo ketika beliau membaca salat itu Kanjeng Nabi memintakan kepada Allah ya untuk beliau untuk dia tidak dihisab. Ya, luar biasa itu. Kepengine ora dihisab. Kepengin sugih akeh banget ya, kepengin apa meneh, kepengin apa meneh. Sholawat kuncine. Ya. Fakultu mongko matur sapa ingsun. Jadi Abi Bayan Al-Asfihani nang ngimpine takon iku. Ternyata Imam Syafi'i iku disuwunke nang Kanjeng Nabi supaya ora dihisab gara-gara Imam Syafi'i mirip maca sholawat Allahumma sholli ala Muhammadin kullama dzakarahu dzakirun wa ghafala an dzikrihil ghafilun. Hebat ya. Bima sebab napa? Kala jawab sapa Kanjeng Nabi, li annahu krana satemene Asy-Syafi'i iku kana ana sapa Asy-Syafi'i iku yusolli maca salat sapa Imam Asy-Syafi'i alayya ing atase ingsun salatan kelawan sholawat lam yusolli sing ora pernah sholawat sapa man mestine alayya ing atase ingsun bimitliha kelan sepadane salat. Karena Imam Syafi'i membaca sholawat kepadaku dengan sholawat yang berbeda dengan yang lain. Sholawatnya nyenengi mana? Ya, nyenengi sholawatnya cara di mana nyenengi banget. Ya. Wa mahia, qultu matur sapa ingsun
Abi Bayan Al-Asbahani matur wa mahya lan niku napa hiya utai sholawate kados napa sih Kanjeng Nabi? Sholawat Imam Syafi'i berbeda dengan sholawat-sholawat yang lain. Karena ana sapa Imam Syafi'i iku yaqulu ngucap sapa Imam Syafi'i. Sholawat iki ditoke. Jadi kita nek kepengin tiru yang ngamalke iki ya, kepengin tiru oleh apa keistimewaan ora dihisab ya iki ya. Dereng-eleng wong biasane rampung ngaji rampung modele sih ya. Iya rata-rata ngono kok. Lah iya angele kon ngamal ya catet siji biasanya nek sing arep diamalke catet ana nggo buku mulane ya Allahumma dukusi Allah ya dadi wacanane iki sholli mugi paring tambah rahmat azim panjenengan ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulama zakarahu semangsane eling hu ing Kanjeng Nabi sapa zakiruna wong kang padha eling kabeh wa ghafalalan lali Zikri saking eling Kanjeng Nabi sopal ghafiruna wong kang padha kelalen kabeh. Berarti kan rono mandek padha karo. Lah ulama sepanjang ulama itu sepanjang orang yang masih ingat pada eling Kanjeng Nabi, sepanjang orang yang sudah lupa dengan Kanjeng Nabi, ya. Boten pareng wangsul Mama. Pengambilan sekang kitab Madza fi Sya'ban karya Syekh Maliki Maul. Mau nang arep ana sono. Halaman ke 25 sampai 27 ya. Wis mlebu bab 5 wis cepet sudah. Pembahasan rong dino. Wis rong lembar. Al-babu taibab al-khamis kang kaping 5. Insyaallah ngesuk ya orang ngaji Senin, Selasa saya harus di alam yang lain ya. Alam. Di tempat yang lain ya. Bisa enggak istirahat, seneng. Pokoknya langsung bareng ngaji pakai Hasan langsung bismillahirrahmanirrahim ya. Bismillah. Ya. Aku sing gumun dah wong anu ujarku biasanya kan kitab entek piro ya biasanya. Nek puasan sing entek piro? Kitab iki dibawa anak-anak jumlah berapa? Kitab yang dibawa anak-anak berapa ini? Kabeh jumlahnya. Kok wujud orangnya sampai 2 3 kok gari 6? Berarti orang sing payu ngono kitabe. Lah ya alhamdulillah ya. Niat ingsun. Jadi innamal a'malu binniyat senenge ngono cekelan. Ya. Jadi sing penting wis niat. Padahal niat orang lakoni kan tetap oleh ganjaran siji ngono. Ya, faman hamma bi hasanatin ya, faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabahallahu indahu hasanatan kamilah. Siji kebaikan wae. Sing penting wis duwe kitab. Tapi kan langsane wong tuamu lho nek ngerti, yakin ono laporke wong tuane langsane kaya apa. Nak kowe ngerti ora usah mangkat nang omah turu ben ngono. Krungu berita kok kowe nang pondok turu tok sing ngapa kowe nak. Balik lah ora usah. Ngono, ora percaya takokke ngono. Bersama dong tau dadi wong tuwa kok. Ya, misalnya dadi wong tuwa ngerti. Weruh jenazah kayak ngono itu ya Allah Gusti. Wong tuane weruh kan di kitab gak ada. Lha kok ora ngaji? Ndak kepripun malih. Ya. Niku sok ngamalaken anu nglakoni apa niat tok tapi tanpa ngamal. Lagi ngamalke iku masalah iku. Sing penting oleh ganjaran siji. Ya. Keprimen ya. Ya, kudu diajak terus sing urung diajak terus. Pertama ta ya iso ana wong 30. Engko mburi gari 3 ya nol ilang. Ya. Utawi bab kang kaping 5 fi fadhail sholati iku ing dalam jelasake pira-pira fadilahe maca selawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad warada lan teman-teman tumeka minal ahadits saking pira-pira hadis apa bayanu fadhailis sholati
keterangane pira-pira fadilah maca selawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minha iku termasuk fadail ma utawi hadis ruya kang den riwayatake apa ma fi sahihi muslimin ing dalam kitab sahih Imam Muslim sing diriwayatke sangka sapa an Abdullah bin Amr bin al-As saking sahabat Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma. Amr ya, Amr itu ada wawunya cirinya. Kalau Umar tidak. Ya. Itu nama yang berbeda loh. Jadi kembar-kembar. Kalau Amr ya Amr, Umar ya Umar, beda orang. Ya. Anahu apa sak temene Abdullah bin Amr iku sami'a midanget sapa Abdullah bin Amr Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Kanjeng Nabi atau Rasulullah. Hadis iki man shalla alayya sholatan sallallahu alaihi biha asyran utawi sapane wong salat kang iku maca selawat sapa man alaya ing atase ingsun salatan kelawan sak selawatan salam mongko paring selawat atau paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man biha kelawan salatan paring asyran ing 10. Pengambilan sekang kitab apa? Al-Azkar lin Nawawi, kitab Azkar kalian Imam Nawawi, Sahifah atau halaman 114. Tuku kitab aku wis duwe. Ya. Tapi urung diwacani. Aku seneng ngukoni mbiyen. Sing penting duwe disit sapa ngerti sesuk gelem ndeleng, gelem buka, gelem maca, sesuk kan ngono, ya. Terutama sing wis gede-gede iku jane harus ada istilahnya kiat untuk tambahan untuk sayang. Caranya dengan deres ya, dengan deres. Mergo biasa semakin gede iku semakin disibukkan ngurusi bocah malah. Ora kepikir nggo dhewek. Biasane ya, biasane. Makanya kudu pinter-pinter bagi waktu ya, umpamanya apalagi sing kudu khidmah nang dalam barang, kudu bener-bener pinter bagi waktu temenan ya. Nggo dhewek juga perlu sih. Wa minha lan iku termasuk fadhailis shalah ma utawi hadis ruwiya kang den riwayatake apa ma fi sahihi muslimin dalam kitab sahih Imam Muslim edan halemane. An Abi Hurairah den critake sang sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu apa anna Rasulullah. Jadi apa iku jadi an Abi Hurairah iku buang lafal lah anna Rasulullah dadi naibul fa'ile apa anna Rasulullah satamene utusane Allah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Rasulullah ya iki sing dadi moto dadi tulisan gede nang grupku iki aulan nasi bi yaumil qiyamah aktsaruhum alayya sholatan nggonku kan grup An-Nahdhah setiap konser cara Kang Hubeb jenenge konser ya. Konser nggowo kae lho sing tulisan An-Nahdhah ngisore ono. Tulisan iki, moto ini ya, moto ini. Nek grupe ngono kan hadran nang ndi ora pikir diwehi arep ora pikir. Temenan ora percaya ya. Ada beberapa tempat yang istilahnya kami datangi, bahkan ada yang minta didatangi lagi, ndak ngasih biasa. Orang terus tak kira-kira tangan kiamat kowe. Masa banget temen raweh. Ndak. Memang tujuannya enggak itu kok. Tujuannya aulan nasi bi yaumil qiyamah aktsarum alayya sholatan itu. Jadi moto kami. Lalu ketika ada yang minta di grup kami, kok takon, Mas, biasanya pinten, mboten nonton biasanya pinten, monggo kersa paring nggih monggo mboten napa-napa. Mas lah men kepenak, mboten niku memang sudah menjadi apa keinginan kami bersama dalam grup memang tujuannya biar wong gelem istilahnya doyan sholawat intine ngono jan. Ya. Jadi ana pernah nang hajatan ya, diundang kon sholawatan. Ora diwehi jan belas diwehi dari diwehi. Ora belas. Ya. Padahal hajatan lho gede lho.
Ora duwe biasa. Dijaluk meneh ya makan ora apa-apa memang ora tujuane. Ya. Terus wingi pas lagi urung suwi lah ya. Isi bulan Sya'ban apa malah apa wis apa isi Rajab. Wis akhir-akhir Rajab kayane. Iku dikon sholawatan nang daerah Adipala. Ya dilala wong awe ya ditambani ngono ya. Mbok dibuka isine sih ya ora akeh banget sih 1.500.000 tok ya. Heeh. 1.500.000. Temenan iku. Dadi memang ora arepan ya. Terus nggo kas, ya nggo kas. Nah pamane dhewe ya sithik-sithik nggo kas nggo pamane benerke mic lah, nggo benerke salon dan lain sebagainya ya. Jadi tujuan ini memang harus sudah diterapkan dari awal yaitu ngurip-urip sholawat. Intinya ngono bae ya. Nah aku ndelok grup-grup ini lah kadang melas aku. Melase piye nek lagi dijaluki sholawatan nang ndi nggawa MC aja lambene ngasih kaya keriting kesel banget. Nggawa MC nggo nyelingi ngono. MC ya MC kon ngomong, nggo nyelingi aku tak delok ngasih serak banget wis lambene keriting ya direbonding angel. Lah iya nggawa MC karo nyelingi. Dudu rong lagu terus ora mandek-mandek ya. Nek nggonku ngono nggawa MC mesti. Mendak kesel banget. Sing nek cara sampean delok grup ini nek lagu nanggon acara hajatan, sholawatan atau madaih ya, pujian-pujian maring Kanjeng Nabi iku sampai lagune bisa 50 lebih. Grup saya paling 20 sudah berapa jam ya karena ada selingan dari MC. Melas kesel banget lho jare ya. Bariku terus angel nggo melek kok mripat kan, nek sing suara dhuwur-dhuwur iku angel nggo melek ya. Apa meneh nek berijab, engko berdur meneh, bar ngasar, bar isya. Wih, kesel banget delok Bali terus ngesuk kalah orang ngaji gari. Ya kan rugi malah. Ya. Carane ngono. Cakene kan pinter-pinter ngomong, ya. Wis ngomong sak omong-omong lah, ya. Ngecak MC. Ya, ngecak MC. MC ini ora usah dijanjin kok tak bayar. Nauzubillah aja jadi men motone tetep iki, ngurip-urip sholawat. MC ini wong dhewe kok aja nek MC njaba ya patut aweh. Ya, sampean kok ngecak MC kelasé sapa jenenge Nagita Slavina ya wis kudu nganggo duit, ya. Heeh. Kancane dhewe kon latihan, ya, latihan. Susile lancar, orang kan tergantung kebiasaan. Sing kebiasaan orang ngaji ya orang ngaji rasane gedung, ngono. Ya, nah iya standing, ya. Iya. Wes. Wa min halan iku termasuk fadhail meneh ya. Ini dasar-dasar fadilah dari membaca sholawat ya. Awalan nasi dimaknani awalan nasi utai utama-utamane menungso bi kelawan ingsun yaumul kiamat ing dalam dina kiamat iku aksaruhum paling akeh-akeh nas alaya ing atase ingsun apane salatan bacaan sholawate. Jadi wong sing esuk nang ngersane Kanjeng Nabi sing paling gampangane perek paling disebut-sebut mungkin itu orang yang paling banyak membaca sholawat. Ya. Ming sayang kadang saikine zaman lagi rame-rame ini atau booming ya salat-salat bersama itu sing terus dilalah subuh terus sing kalah itu loh. Itu yang sayang. Jadi ngejar perkara sing ngalahke perkara sing wajib itu sing sayange itu. Ya. Sebenarnya kalau malam bang sholat bersama sampai jam 2 subuhnya tetap normal ora terus kalah. Ya. Subuh di terawih ke karo kunut karo duha kan sejan piye men. Ya. Utawi hadis iku hadisun hasanun hadis hasan. Ya. Kala ngendika sapa Tirmizi Imam At-Tirmizi utawi hadis iku hadisun hasanun hadis hasan. Ya, tingkatannya masih cuma hasan, tapi kan bagus banget iki. Ya. Jadi wong sing paling utama ngesuk sing karo Kanjeng Nabi gampangane iku wong sing paling akeh oleh maca sholawat. Ya. Wa min halan iku termasuk fadhail ma utawi hadis ruwiya kang den riwayatake apa ma fi sunani Abi Dawud ing dalam kitab Sunan Abi Dawud ya Sunan Abi Dawud kalau Imam Bukhari Imam Muslim sahih jenenge tapi kalau yang lain sunan sebutannya ya
kadang musnad, kadang sunan tergantung. Wa Nasa'i lan Imam Nasa'i, wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah. Bil asani diklan pira-pira sanad as-sahihati kang sahih. Riwayat kang sapa an Aus bin Ausin sange sahabat Aus bin Aus radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Aus, titik loro, kala ngendika sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane ngene titik loro, inna min afdhali ayyamikum, sak temene iku termasuk luwih utama-utamane pira-pira dina ira kabeh iku yaumul jum'ati, dina Jumat. Jadi hari yang paling utama ya, untuk umat Kanjeng Nabi iku dina Jumat. Mulane fa'aksiru mongko ngekehno sira kabeh alayya ing atase ingsun minas sholati sang maca sholawat fihi ing dalam yaumul Jumat. Mulane jadi tradisi kayak di pesantren kayaknya semua di setiap malam Jumat mengadakan rutinitas yang isinya membaca sholawat Arab ana sing apa Al-Barzanji, ana sing tibaan, macam-macam lah ya. Sing intine namung bentuk mahabbah maring Kanjeng Nabi. Fa inna sholatakum mongko sak temene wacanan sholawat ira kabeh iku ma'rudatun den aturake dan pentokake disodorkan alaya ing atase ingsun. Sahabatnya mandan gadok deneng kok jiri bacaan sholawate diaturke meng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan sedo. Faqalu mongko padha matur sapa sahabat, ya Rasulullah, duh utusane Allah, wa kaifa tu'radu sholatuna, wa kaifa lan hale kepripun tu'radu diaturake apa sholatuna wacanan sholawat kita alaika ing atase panjenengan, padahal wa qad aramta lan teman-teman pun rusak panjenengan. Kanjeng Nabi jenengan pun hancur dene kok apa sholawate kok diaturaken dhateng panjenengan kepripun mboten masuk akal teman ujare. Engko dijawab lah. Sabar. Kanjeng Nabi kok hancur? Ora mungkin teman. Iya kan kita kan sudah tahu. Kala ngendika sapa perawi yaqulu. Jadi ada yang mengatakan riwayatnya aronta, ada yang mengatakan balita, yang maknanya sama. Kala ngendika sapa rawi yaqulu matur sapa sahabat ya, balita. Ya. Balita bukan bawah 5 tahun. Balita rusak panjenengan atau tadi hancur panjenengan. Ya. Bala ya bala ya dan seterusnya itu sampai balita. Kalau jawab sama Kanjeng Nabi, nah kok sholatmu diaturke maring Kanjeng Nabi, jenengan kan pun hancur Kanjeng Nabi. Ini jawab Kanjeng Nabi genah, innallaha sa'tamene Gusti Allah iku harrama ngaramake sapa Gusti Allah alal ardi ngatasi bumi ajsadal anbiya'i ing pira-pira jasad pira-pira nabi. Jasad nabi itu tidak ada yang hancur. Utuh ya, orang percaya didudak sama sing digebuki. Lah yo ora usah dadak pembuktian masa ora percaya dawuh Kanjeng Nabi ora tau meleset ra ono ya. Jasad para nabi, tidak cuma nabi kita, tapi semua nabi itu tidak ada yang hancur. Ya. Iki ana keterangan wa fi nuskhatin yaquluna, qala yaquluna. Ora apa-apa lah, yaqulu berarti sahabat apa? Sahabat sing matur. Kalau yaquluna berarti sahabat banyak ngono tok bae. Ya. Pengambilan sekang Al-Adhkar lin Nawawi. Al-Adhkar kitab Al-Adhkar lin Nawawi kadoe Imam Nawawi halaman 115. Wakah iki dasar-dasar tentang fadilah maca sholawat. Ana meneh wa minha lan iku termasuk fadail ma utawi hadis ruya kang den riwayatake apa ma sing wis bisa konsisten ngajine usahakan tetep konsisten walaupun nang majelis turu katakanlah iso ganjarane mending ya mesti oleh ganjaran. Tapi nek sing wis ora mangkat ora mangkate iku sing marake oleh ganjaran. Mangkate mending ya. Apa meneh sampai gelem ngrungokke bisa apa mencerna apa yang disampaikan. Oleh loro-loro ganjaran ya ngilmu oleh ya. Tapi nek bisa sampean ya nek memang kepengen bener-bener ngilmu iki bisa kapan-kapan sampean butuh balik sesuai kaya doa sing biasa dipanjatkan ketika selesai ngaji. Pak Ilul kan biasanya nguri Allahumma
Barik lana iki madang maning apa Allahumma ini astaudionka. Nah, iku pokoke ana fardudhu ana Gusti kan balekaken ketika kami butuh lagi. Ya, insyaallah dengan cara apa? Kita di samping doa tadi, kita juga harus ada ikhtiar ngulang. Jadi dideres juga. Nah, ana kesempatan sampean buka Qur'an ming diwaca tok. Iku insyaallah ketika butuh bisa balik meneh. Ya. Ma utawi hadis ruya kang den riwayatake apa man Anas bin Malik sing sahabat Anas bin Malik. Kala ngendika sapa sahabat Anas. Titik loro kala ngendika sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong salat kang iku maca selawat sapa man alaya ing atase ingsun salatan kelawan sak selawatan kelawan selawat wahidatan kang sepisan Sholat mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah ing atase man asyra shalawatin kelawan 10 pira-pira shalawat. Jadi orang yang baca shalawat 1 kali Allah akan membalasnya dengan 10 kali lipat. Tidak cuma itu wahaqqa lan ngapura atau menghilangkan atau nglurut ya sapa Gusti Allah anu saking man biha sebab sholat asyra sayyi'atin ing 10 pira-pira kaelekan. Kejelekan kita 10 akan dihilangkan, 10 kebaikan ditambahkan, 10 kejelekan dihilangkan. Alhamdulillah. Wa rafa'ahu lan ngangkat sapa Gusti Allah iman biha sebab salat asyra darajatin ing 10 pira-pira derajat. Derajat kita akan ditingkatkan, dinaikkan sampai 10 kali lipat. Ya, derajat bisa fid dunya, bisa fil akhirah, ya. Mengenai sing penting kan darajatin tidak disebut dunia maupun akhiratnya, insya Allah ya di dunia juga termasuk. Ya. Pengamilan sekang kitab As-Sunanul Kubra karya Lin Nasa'i juz 9 birang juz ya. Kitab birang tower halaman Shahifah 30. Maka temen ya kitab ya. Jadi kapan jadi wong skripsi ya? Mungkin orang sih dari sergap kita sih ya, mungkin apa enggak ini kadang bingung. Aku temen kata anak dari orang sergap ya. Nah iya kan bedanya kita kalau Gus Bah kan meng sergap karo ora ya katanya ya nek ndelok lho. Nah iya beliau tekun terus jalannya juga beliau sing lurus-lurus tok, kita akan menggok tuh. Lah iya iku sing jadi beda ke antara si A si B sing apik karo ora kan setitik tek jan. Wes genah ya. Jadi wong gelem maca salat sepisan disambung diwales 10 kali lipat ya. Shalawat juga keelekane dibuang 10 derajat ditingkatkan 10. Wes luar biasa. Fadilah maca shalawat. Wa minha lan iku termasuk fadhail meneh. Ma utawi hadis ruwiya kang den riwayatake apa ma an Anas bin Malik saking sahabat Anas bin Malik. Titik loro. Kala ngendika sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Titik loro man shalla alayya sholatan wahida utai sapane wong salat kang iku maca salat sapa man alayya ing atase ingsun sholatan kelawan sholawat wahidatan kang sepisan Sholat maka bareng rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi man asyran ing 10. Padha lah karo wa man shalla alayya asyran utawi sapane wong sholat kang iku maca salat sapa man alayya ing ngatasi ingsun asyran ing 10 atau kelawan 10 sholat mongko bareng rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi man mi'atan ing 100. Ping-pingan kan bisa mbok maca sepisan 10. Berarti maca 10 oleh 100. Pinter ya. Mungkin sabdane Kanjeng Nabi aja asal-asalan malah guyon. Nyata iku. Wa man shalla alayya mi'atan sampean pimpingane jalan apa ora? Utahe sapane wong salat kang iku padha maca salat sapa man alayya ing atase ingsun mi'atan ing 100 atau kelawan 100 kataba mongko nyatet sapa Allah Gusti Allah lahu kanggo man baina ainaihi ing dalam antaraning mripat lorone man dicatet apa iki? Bara'atun minan nifaq. Utawi wong ya wong sing gelem maca selawat
iku dicatet bara'atun lebaran minan nifaq saking kemunafikan. Insyaallah wong sing gelem wirid sehari membaca sholawat 100 kali insyaallah tidak akan melakukan kemunafikan, tercatat sebagai orang yang tidak munafik. Eling-eling 100 mau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin kullama dzakarahu dzakirun wa ghafala dzikrihil ghafilun. Ana masalah opo akeh banget ya. Lakoni kabeh. Ya. Ayem uripe, ora ana kesempatan nggo ngrasani wong. Enak iku. Wis pokoke amal-amal ke kabeh, ya. Biasa nek wis dicatet nang kitab-kitab ngono iku wis dijazake sisan biasane. Ora usah kuwatir, ya. Tapi nek apa meneh sholawat iku ora ana arale gampangan, ya. 1 dibebaskan dari kemunafikan wa bara'atun minan nar. Kita karepe ora mlebu neraka terbebas. Wa bara'atun lan bebas minan nari saking neraka. Wa askanahu lan nggonake hu ing man sapa Allah Gusti Allah yaumul kiamat ing dalem dina kiamat dinggonake masyuhadai sartane pira-pira wong sing mati syahid. Ora tau perang, ora tau nggawa pedhang, ngasuk jagonge bareng karo wong sing mati syahid. Nek gelem apa maca selawat berapa kali? 100 kali. Sallallahu alaihi wasallam. Cepet ta, ya. Anu jane dhewek akan nganggur lambene yakin tenan, ya, akan nganggur. Pengambilan sekarang kitab Al-Mu'jamus Shaghir juz 2 Shahifah 126. Nama kitab Al-Mu'jamus Shaghir. Ana Al-Mu'jamul Kabir masalah, ya. Ana Al-Mu'jam fil I'rab macam-macam, ya. Al-Mu'jam fil I'rab kitab yang menjelaskan tentang hal-hal yang agak unik di nahwu itu Al-Mu'jam fil I'rab, ya, kitab seni, ya. Wa minha lan iku termasuk fadilahnya lagi mau tawi hadis ruya kang den riwayatake apa ma an Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu ya annahu apa sak temene Abdullah bin Amr iku sami'a midhanget sapa Abdullah bin Amr an-nabiyya ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa kanjeng Nabi titik loro ngendikane ngene idza sami'tum tatkala ning krungu sira kabeh al muadzina ing muadzine ya muadzin wong sing azan faqulu mongko ngucap sira kabeh mislama ing sepadane pengucap yaqulu kang ngucap sapa muadzin ing ma ya ketika kalian mendengar muadzin azan ya kalian ngomong atau ngucap berkata-kata sama seperti apa yang diucapkan oleh muadzinnya. Setelah itu summa shollu nuli padha maca sholawat sira kabeh alayya ing atase ingsun. Setelah itu baru membaca sholawat. Fa innahu mongko satemene kelakuan iku man utawi sapane wong sholat kang iku maca sholawat sapa man alayya ing atase ingsun sholatan kelawan sak sholawatan sholat mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alai ngatasi man biha sebab sholatan paring asron ing 10 wes bariku aja kelalen summa sa'alu sa'alna dan seterusnya. Terus dari firmati ditasrif sa'alat ditasrif secara istilah sa'ala yas'alu su'alan wa mas'alatan fa huwa sa'ilun wa dzaka mas'ulun. Sal boleh, is'al boleh. Sal terus ditasrif salah salu iki fil amar, ya. Tasrif yang ketiga salah salu summa salu nuli jalu sira kabeh Allah ing Gusti Allah al wasilata ing swarga wasilah. Wasilah itu nama surga. Di sini disebutkan seperti itu. Fa inna mongko satemene al wasilah iku manzilatun panggonan fil jannati ing dalam swarga. Bariku padha njalukno marang Gusti Allah kanggo ingsun swarga wasilah. Sing swarga wasilah iku dikhususkan untuk hamba-hamba ya dari hamba Allah. Khusus, jadi tempat khusus itu. La tambaghi kang ora prayoga apa manzilah niki atau wasilah illa li abdin kejaba kanggo kawula min ibadillah kang termasuk pira-pira kawulane Gusti Allah
Wa arju lan ngarep-arep sapa ingsun an akuna ing yen ta ana sapa ingsun ana ya ingsun ya iku huwa abad dan saya ingin yang masuk di situ itu saya. Mergo apa dari kata wasilahnya maksudnya kan juga pasti Kanjeng Nabi ku ora kepengin umatnya ana sing terjerumus ke dalam neraka. Beliau ingin menjadi wasilah mereka biar bisa diselamatkan. Dari kata wasilahnya bekenah ya. Genah. Jadi ora nggo karepe dhewek enak-enakan dhewek ora. Wasilah ke arti maknane kan perantara ya. Jadi nek rampung wis ya maca selawat terus njaluk marang Gusti Allah kaya nang ndonga kayak Allahumma rabbal da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah iki. Ya, pas lah wis diwarena ulama kita sebenarnya tinggal melu-melu tek ya. Tapi kan sekarang jadi tahu dasarnya. Jadi wasilah itu tempat di surga yang wasilah ini kaya khusus ya, khusus ditempati dening hamba sing khusus maksudnya. Dan Kanjeng Nabi kepengine hamba khusus iku ya aku iku. Ya. Lah terus iki sing maksudnya mau tak kandhake Kanjeng Nabi ora ming nganggo kersane dhewe. Kanjeng Nabi ora namung mementingkan kepentingan sendiri tapi nyatane iki faman mongko utawi sapane wong saala kang njaluk sapa man li kanggo ingsun njalukke alwasilata ing swarga wasilah halat mongko wajib lahu kanggo man apa asyafaatu syafaat ya kan jelas. Berarti Kanjeng Nabi kepengen manggon nang alwasilah mau sing sapa wong njalukke kanggo Kanjeng Nabi oleh wasilah dia wajib dapat syafaatku. Wah ngono kan. Berarti kan Kanjeng Nabi ora tau mikir pribadi beliau sendiri. Tetap intinya mlebu wasilah iki berarti tempat yang khusus untuk hamba Allah yang bisa mensyafaati mungkin ngono. Dan nek mlebu nang kono oke sapa wae iso tak syafaati ngono. Rawahu nyritake hadis sapa Muslimun Imam Muslim fi sahihihi dalam kitab Sahih Imam Muslim. Ya, pengambilan sekarang kitab Al-Adhkar An-Nawawi halaman 36. Engko pas nangon waliki kan penak ping esuk dadi ora usah ngeling-eling. Asal dibatasi ya. Sing terakhir nang kene lho maksudnya sing nangon terakhir lembar kene jane ya isim burine. Wa min halan iku termasuk fadhail ma utawi hadis ruwiya kang den riwayatake apa ma an Jabir bin Abdullah sang sahabat Jabir bin Abdullah apa anna Rasulullah satamene utusane Allah sallallahu alaihi wasallam iku qala ngendika sapa Rasulullah man utawi sapane wong qala kang iku ngucap sapa man hina yasmau ing dalem mangsane krungu sapa man anidaa ing azan maca apa Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudanil ladzi wa'ata ya ora terus halallahu syafaati yaumil qiyamah ora iki ora macane tekan wa'ata biasanya inakala tafliful mi'at tapi ora terus halallahu syafaati yaumil qiyamah enggak itu enggak di titik kok iki nang teko omahe masalahe ya Allahumma Gusti Allah rabbal da'wati duh pangerane ikilah undangan atamati kang sempurna washolati lan salat alqaimati sing jumeneng ati mugi paring panjenengan Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwasilata ing swarga wasilah wal fadilata lan kanugrahan wa ba'athu ana sing ngandake al fadilah juga surga wa ba'athu lan mugi nangake panjenengan ing Kanjeng Nabi atau membangkitkan di mana maqaman ing dalam maqam mahmudan kang dipuji alladzi ya maqam wa atau kang sampun janji panjenengan ing Kanjeng Nabi sampai situ halat orang yang baca itu halat mongko wajib atau tetap lahu kanggone man apa syafaati syafaat ingsun yaumul qiyamah ing dalam dina kiamat. Pengambilan saka Sahihul Bukhari hasabama taqimi Fathul Bari berdasarkan penomoran yang ada di kitab Fathul Bari. Fathul Bari kan syarah apa? Sahih Bukhari. Tahu ora,
Fathul Bari itu syarah apa? Sahih Bukhari. Iki sing diambil oleh beliau yang dasare sing nanggon penomoran nanggon kitab Fathul Bari syarah Sahih Bukhari hasabama. Ya hasaba tarqimi Fathul Bari raqama yurqimu tarqim. Raqam itu artinya nomor. Ya, berdasarkan penomoran yang ada di kitab Fathul Bari. Namun kitab Fathul Bari juz 1 halaman 150 songonek saya Bukhari itu halaman pirong. Di sini kan beliau ngambilnya langsung di syarahnya ya. Wa minha wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shalli wa sallim daiman ala ahmada. Shalli wa sallim daiman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.